Sampeyan ora ngerti critane kok. Yo. 300. Lho. Wah, kalah karo tanggaku. Ya men, kalah karo tanggamu, ya men aku ora tepung karo tanggamu. Ya wis. Anggere muni getak kok njur. Terus kok ngendi? Nderekke Ndara Garukaca. Lho, jare Garukaca dirante. Weh, sampeyan ora ngerti critane kok. Garukaca loro, enten loro, sing asli karo sing nyolong Ndara Haknyanawati. Wah, setan kok. Bagong celuk, bagong celuk. Enten apa to? Celuan. Gong, wong gleleng kowe kok jajan. Kowe nganu mam apa, Tru? Tak bayari wis ora kuwatir. Kowe iki mbayari. Kowe ditimbali Ndara Baladewa. Engko gampang sing penting mangan sik. Sate apa? Waduh. Sate ya? Ya. Sate kere. Wah. Ameng jeroan gelem? Gelem. Ning marai ra sehat lho. Ora apa-apa njero. Ya. Lho, kok cawek. Jare jeroan. Tak antil mudar ora. Wonten dawuh. 300 bali. Mengkari loro sewidak e. Atau nggo ngopo? Nggo jajan ngelih tenane. Wis kene loro sewidak. Nggih. Wis ra sida gleleng. Ngopo iki, Kang? Ngapusi iki apa? Konangan. Petro nun Kakang Mbok Haknyanawati diderekke ngadhep Kanjeng Prabu Mandura. Oh nggih, kula mawon. Sus. Namune jeneng kon ngeterke kok senenge ra jamak-jamak. Montore Petruk sok mlepek. Kula mawon. Ya sak karepmu Bagong ya kena. Monggo. Kakang Mbok jengkulmu mlocot terus. Kowe kok ngawisa Kakang Mbok ki anu Ndara Haknyanawati monggo kula dherekaken. Iya Bagong. Ngadhep Sinuwun Prabu Baladewa supados samangke dipun dherekaken wonten anu Ndarawati. Iya Bagong. Aku ngaturke panuwun Nyai Prabu. Ih dawa sami-sami Kakang boten dados menapa. Iki Bagong iki. Nggih. Lha iki Haknyanawati ya. Kasinggihan wa Prabu kula ingkang putra pun Haknyanawati. Weh, adal. Lah saka ngendi? Kowe dicolong karo Garukaca. Sanes wa nanging kula dipun cidra. Wujudipun raseksa ingkang memba Yayi Prabu ing pringgondani. Wah, adal. Wah, upama ora nganggo pitung mawon Kudra wis mateni karo anake dhewe. Nek mboten wonten kula mboten slamet niki Dewi Haknyanawati. Lho. Sing slamet Haknyanawati sapa? Lho kula no. Lho, apa kowe? Wis domonge kok anggepe terus Bagong ki ra dadi ra entuk dadi lakon piye? Kowe kok Gatotkaca genah dirante kok nganggo nalar. Nah ora tak slametke dadi apa Prabu Stijo ra ndek bojo kaya ngene. Ya wis nek kepancen aku ngaturke panuwun. Padha-padha apa mawon cukup manuwun tok. Lho, lak karmu kula wingi nyelametke tangga kula wae 600 kok. Lho. Tanggamu kenapa? Tangga kula niku kula slametke ya dicolong wong lanang tak balekke. Megahi amplop 600 kok. Ratu kok ming matur nuwun. Ya wis nyo, tampan ngono. Ora bakal wegah Baladewa kelangan ragat. Nyo, 300. Lho. Wah, kalah karo tanggaku. Ya men, kalah karo tanggamu, ya men aku ora tepung karo tanggamu. Ya wis. Anggere muni getak kok njur. Lumayan. Terus kok ngendi? Nderekke Ndara Garukaca. Lho, jare Garukaca dirante. Weh, sampeyan ora ngerti critane kok. Ndara Garukaca niku dirante bareng karo Gatotkaca mabur teng dhuwur
Wit gendayaan 10 prangkul dijebol sak rantene dil. Wite dienggo nguncali karo Gatotkaca. Lho, Gatotkaca ana loro, enten loro, sing asli karo sing nyolong Ndara Haknyanawati. Terus dicandhak karo Ndara Gatotkaca tek. Wujud buta. Lho, wujud buta. Terus karo Gatotkaca, "Endi? Kakang Mbok Haknyanawati, ora meneh Kakang Mbok Haknyanawati, pecah sirahmu." "Monggo Raden." Metu saka Kancing Gelungdak, terus diterke Bagong mrene. Wah, setan. Bagong celuk, Bagong celuk. Enten apa to? Celun. Gong, wong gleleng kowe kok jajan. Kowe nganu mak apa, Tru? Tak bayari wis ora kuwatir. Kowe iki mbayari. Kowe ditimbali Ndara Baladewa. Engko gampang sing penting mangan sik. Sate, Bang? Waduh. Sate ya? Iya. Sate kere. Wah. Ameng tambah kandel cangkeme. Apa? Jeroan wae? Oh. Jeroan gelem? Gelem. Ning marai ra sehat lho. Ora apa-apa njero. Ya. Lho, kok cawet. Jare jeroan. Antil mudar ora. Petro gawes. Ayo Gong ora. Wah, wis kasus iki, Tru. Bagong masuki. Wonten dawuh. 300 bali. Mengkari loro sewidak. Atok nggo ngopo? Nggo jajan ngelek tenane. Wis kene loro sewidak. Nggih. Wis ra sida gleleng. Ngopo iki, Gong? Ngapusi iki apa? Konangan. Wis kere meneh. Ngopo terus? Mboten sindene ngelik kok suwuk. Nganti isin. Ayo ngayu jan iki apike ngeri-ngeri isuk sak nggon-nggon gelem. Jak mandeg sak nggon-nggon gelem. Nggih, sampeyan iso nabung lho. Ya mengerti Petru. Tak kira nek anu karawitan barang. Kok iso ngerti suwuk ora? Ana apa? Ndara Antasena ngangslupi awake Bagong dadi ampuh. Kula dang slupi nggih. Dang slupi piye? Awake semono bapak kula. Gleb ngoten. Ben kula iso ampuh. Sarana Sukma. Lah nggih Sarana Sukma. Nggo ngajar Kurawa. Ya, ora usah kuwatir tak mlebu ning awakmu. Iki ora gayeng. Kula iso ambles bumi, iso. Terus kekuatan kula iso nyembur kaya ula. Wah, gawe melonyoh ndasmu kowe, Gong. Anggere pamer tak ngono nglothok kulite ora. Mangar raine sajae mentas meguru anyar. Rasa kokean gunem sing tanpa guna Widrasana. Kowe mau ngajar aku untuk banting ting. Aja tos jos, banting, aja tos jiwit kempal. Bengkal. Hah? Saiki wayaning mangsa kala kowe kudu ngerti kadikdayane Bagong. Wah, ayo nek pancen kowe ndek kekuatan tokno legane ngantiku. Kowe arwani karo Bagong, rakon lho. Ati mbles modal wae, ada putus kowe. Iki ketok kekuatane anake Semar. Wah,
Bagong kok mabur. Teratapan atiku. Nek mundur mesti wae werna-werna pokal gawene Bagong. Mana di mana matanya. Ngapunten. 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 Bagong wedeni Pak. Bagong apa? Kowe iki karo Pangeran Pati kok kalah karo Bagong. Kowe iki Kadang Nata kok kalah karo Bagong. Nek cara aku isin Sengkino, Sengkune. Weh, adalah tembles dening aku kowe ya. Iki sapa awakku dibleseke nang lemah sak wudel iki sapa iki? Apa ora kowe? Gong. Ora nang kono ta kowe? Marai kleru aku. Mumet dasku kok. Nimbles ki iki kok iki lho. Kaya ndase padha dasmu kowe. Ndase padha. Aduh Petro aku kapok. Aku kapok, Petro. Kowe kutuk apa kae, Tru? Tak pendem. Lho. Piye carane le ngeduk jugangan? Aku ora ngeduk jugangan, aku Kang Slupan Ndara Antarja. Wah, gleleng kowe. Ning kowe ora iso mabur. Ning nyengget kowe iso. Ya ora sengget-senggetan, damai pokoke. Sing diajar Sengkuni, adek aku culno. Aku kapok. Ayo. Ayo. Mati tanganku ra iso nyekel sirah. Petro aku culno. Bagong aku culno, aku tak melayu. Petro aku culno, aku tak melayu ngono kan. Wis lunga ta, Tru? Wis lunga dengkulmu mlocot. Wis melayu kok lagi nimbles. Aku enggak sengaja. Wah. Truk. Apa kowe? Sembur raimu. Asem iku ngumet pestisida ora. Kok didoni kok panas banget. Aku ora iso ngomong to Kang Slupan Ndara Antarja. Mulane aku ayo. Truk. Truk. Kowe iki rasa Kang Slupane hidupmu wis mambu banget kok. Apa meneh Kang Slupan? Saya le kemranyas ora. Kowe nantang aku wae, kowe salahe ngarep. Ora bakal wedi karo kowe. Nek carane kaya aku ya ora wedi wong kowe iki mau nimbles sirahku bola-bali kok. Oke, ora masalah. Sermu piye? Ayo, leno panewat timblis dening aku kowe. Do metu, Gong. Sok nenek metu ya omong. Ora meneng-menengan. Sengit aku nek meneng-meneng kaya piye ngono rasane. Mesti lho pono kawan kok mesti kaya ngono ya Dimas. Lah aku dikon karo Bagong kok, Kang. Sisane kula singkirke yo, Kang yo. Aja nganti ana sing sisa ning Karang Kadempel. Ayo, Yayi tak derekake. Mundur.
Semarika den prayitna semuriris semuriris eka balik titiyani kandayani Trisanya purnama sasi Siwa Semar kula karang kadempel wis katon tentrem ya wo karang kadempel wis katon tentrem kula ngaturaken panuwun ingkang tanpa pepindhan dening ingkang saklajengipun kala wau kula sampun matur kula ajeng nyuwun tulung njaluk tulung piye Siwanayantaka gandeng kula niku butuh mongko niki pancen dadi kedhawuhing para Jawata sing kula tampa dawuhing dewa sing kula tampa dadi syarat srana anggen kula badhe nglantaraken tumedhaking wahyu katentreman Siwa Semar bakal paring dawuh apa kula kepengin kerawan pusaka inggih menika setunggal senjata cakra angka 2 pustaka jamus miang jimat klimasada angka 3-nipun Kyai Nenggala gandeng pusaka 3 niku sing kula butuhke mongko niki dadi syarat lah sakniki kula tak balekke kalih sampeyan-sampeyan kira-kira putra-putra Pandhawa niki sinten sing wani matur kaliyan ingkang kagungan kula tak nyuwun priksa kados pundi ya Mas waduh aku dhewe uga bingung Dimas Gatotkaca yen Dimas Antasena piye wis nek miturut aku gandeng dawuh iki kakekne Semar monggo kakekne Semar iki dituwake karo para Pandhawa matur wae apa anane lan kowe karo aku wajib nyendikani Kang nek perlu mbelani karo kakekne Semar iki aja ketanggungan tegese aja mung mertanggung ning lahir batin nadan awak dhewe diadepke marang perkara sing angel sarta rungsit lan rumpil kaya ngene wajibe kowe aku tetep mleksanani Siwa Semar kula yen pancen kaya ngono aku sing saguh sowan marang negara Ndrawati nyuwun ngampil senjata cakra saka ngersane Kanjeng Prabu Ndrawati niku tenan ya tenan saestu lho ya nek enten apa-napa sampean wani nanggung syukur yen ngono aku tak sowan marang negara Mandura tak nyuwun ngampil Kyai Nenggala sami kali Ndara Garukaca nek enten apa-napa sampean mantun nanggung aku wani nanggung Siwa Semar iya syukur aku tak ning Ngamarta kek aku tak matur karo Dharma Kusuma nyuwun ngambil pustaka jamus Klimasada niku sampean adu arep karo bapak sampean lho mengke nek seling suruping perkara bapak iki wedine ming karo aku wong nek bapak nganti ora trima pustaka jamus Klimasada tak suwun ngambil mungsuhe bapak aku ning ampun ngatut-ngatutke kula ora arep ngatut-ngatutke kakene Semar kabeh perkara tak tanggung matur nuwun Ndara matur nuwun dene sampeyan wis saguh ngudaneni menawi dados pamutahipun ing abdipun Semar Badranaya kula tenggo teng Karang Kadempel ampun suwe-suwe mengke ndak aber daya kekuwataning wahyu katentreman yo aku nyuwun pamit aku njaluk pamit yo kakene Semar nggih atos-atos Ndara long-long indriya mangu-mangu mangunggung kanduhan remang lerlena tanpa kanin yen kan tuluso
Hamanggo sang dia Utomo Niwang sukmana madin luwih ana sasmintaning sun jagat wasisaning Ubatara gawe kaget ora pangling kaya Atmajaku pringgondani tetuka ingkang sowan ngabiyantara ngersaning wong atuhamu ing Dwarawati nggir Gatotkaca padha kanthi harja sapraptamu ning kedaton praja ing Dwarawati nggir tetuka tansah pinanganing kawidadan niring sambi kala sowanipun ingkang putra ing pringgondani kemarang ingkang putra ngaturaken sembah sumangga ing pangabektinipun ingkang putra kunjuk sandha pepodo paduka Kanjeng Prabu ing Dwarawati wis ndata makarya bombong penggaling wakmu ing Dwarawati ora liwat pangestuning wakmu tampan ana lho pundi nggo jimat paribe dayan ana ing kasantosan nggir kasih kecok manggen dengan ingkang lenggah anggir Gatotkaca paman garep ruci sampun boten kirang prayogi dipun sekejaken lenggahipun nggir ing abdi Widara Kandhang Siwawati Udawa inggih kemareng kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk Wawati kula tampi dawah sami-sami Gatotkaca wonten timbalan sumengga pangabodran damar sasi gita ana wong wigati sowanmu ning praja ing Dwarawati marata gage matur marang awakmu ing Dwaraka Purwa Madya lan wusanane samendhang aja ngantur ing karempit aturna marang awakmu ing Dwarawati wale-wale menapa estunipun sowanipun ingkang putra ing pringgondanipun Gatotkaca menika boten saking pikajengan kula piyambak namung kula menika dapur dipun utus apa diutus dening wong atuhamu kadangku panenggak menika sanes apa diutus kalawan kadangku Yayi Darmaji Ngamarta menika gidanes lah banjur sapa ingkang ngutus kalawan sira kula tetuka boten sanes kejawi namung Siwa Semar Badranaya nalika semanten ingkang putra nampi timbalanipun Siwa Badranaya supados sowan wonten ing Karang Kadempel ingkang putra kadang kula Kakang Mas Antarja miwah kadang kula Yayi Antasena sedaya sampun kemarang sowan wonten ing Karang Kadempel Kiai Semar nalika semanten mratelakaken duwen paring pangandikan bilih nampi sasmitaning dewa dados lantaran tumedhahing kanugrahan nalika semanten wanter ngendikanipun Kyai Nayantaka inggih Siwa Badranaya syarat srana supados sakmangke wahyu menika enggal katampi dening satunggiling titah utawi jalma wantah ingkang sampun pinilih kedunungan wahyu menawi Kyai Badranaya inggih Siwa Nayantaka kepareng sakmangke anyanding pusaka ing Dwarawati ingkang nami inggih menika pun Senjata Cakra mila sawanipun ingkang putra ing pringgondani ngersanipun Kanjeng Prabu Dwarawati wonten suka lilaning penggalih paduka Prabu mari ngono ngambil pusaka Senjata Cakra badhe kula boyong wonten Karang Kadempel Prabu Dwaraka kagatri sang kapirang uri nangkul kinampet gampedo sang reknaning bawana ya si tukang walang ati ya si tukang kudu garing ya to nggih kabeh aturira wis tak tampa cetha ora ana ingkang cicir swiji nanging saka panglimbanging wakmu ing Dwarawati kosek to lah ing atase Semar Badranaya kuwi derajate ngaceplik kuwi wong loro saudon telu saurupan pangkate amung batur jejere amung Panakawan. Lah kok wani bakal nyuwun ngampil pusaka Senjata Cakra apa anggap pusaka Senjata Cakra ki pusaka loro saudon telu saurupan. Kuwi gedhe dayane pamunahing satru sekti
ingkang ora kuat sarta ingkang ora sak timbang sak bobot kan kekuatan ing senjata cakra bakal lebur tumpur tanpa dadi. Mula kang saka kuwi Gatotkaca, kowe bali nyang Karang Gandempel. Matura marang Kakang Semar Badrana yen to apa kang dadi penjaluke nuwun sewu Nata Ndarawati ora iso ngudaneni Gatotkaca. Kose to? Lah kok malah kowe ngadeg jejeg malang kerek ana ngarepe wong tuwa? Sampun dados tekadipun ing putra pun pringgondani. Menawi Kanjeng Prabu boten maringaken pusaka senjata cakra nadyan kula kedah remuk kasawurna putung kabandhemna mapan wonten negari Ndarawati kula boten badhe owel. Badhe kula ikhlasaken pecah gesang kula. Lho yen ngono kowe wani karo awakmu Ndarawati. Nyuwun pangapunten paripaksa kula wantun. Sewu nggih. Mestinipun kula menika mboten badhe cawe-cawe perkawis menika, namung nuwun sewu, gandeng kula menika pangkatipun senopati. Tentrem lan botenipun negari Ndarawati menika gumantung dhateng senopatinipun menawi anggir Gatotkaca badhe. Nuwun sewu, wantun kaliyan Kang Woh Ndarawati kula ingkang boten narimaken. Menawi jengandika anggir Gatotkaca badhe kepareng wantun dhateng Kanjeng Prabu Ndarawati, kula aturi nglangkai kuwandanipun ingkang pamaninggal Baruji. Ora sah kokan gunung sing tanpa guna. Apa dianggep Gatotkaca wedi karo Paman Setyaki? Nah ingaten boten-boten mriki papanipun tiyang neter kadidayan. Kula aturi Merdal Jawi, rupak wani, jembar wani. Monggo kula dherekaken Setyaki. Setyaki aja kaya ngono, Mas. Setyaki. Kaya ndo mentang-mentang kaya gendhewa kowe ora menang karo anakmu Pringgondani. Yen wis kaya ngene iki mbebayani, mula kowe ora usah melu-melu perkara iki tak rampungane dhewe. Ora, Bu. Anggir Gatotkaca sampun kepanjingan. Pakarti ingkang boten sae. Nyatanipun piyambakipun wantun kalian tiyang sepuh, wantun kalian pepunden. Menawi boten kula ingkang ngemutaken sinten malih. Wis, kowe ora usah dadak melu-melu Gatotkaca wonten timbalan. Yen ngono wis tok antepi tenan kowe wani karo awakmu Ndarawati. Sing tawedene awane. Tinimbang kula dipun dukani dening Kyai Semar, kula mboten saged netepi dhateng jiwaning satria ingkang saguh. Nanging nyatanipun mboten kasembadan boyong senjata cakra. Luwung kula pejah wonten ing papan mriki kula wantun ngantepi. Kula ikhlas nglampahi pejah wonten negaring Pringgondani tiban senjata cakra kelakon glundung sirahmu parak. Kersanipun kados pundi? Kok sik to? Sing tok butuhke apa? Senjata cakra. Lah ya wis kuwi gawanen. Wah, tiwas kene ngampet ambegan. Sami nggih. Kula ya ngampet ambegan. Kula ngampet sedayanipun nggih. Tak kira nek arep ditamani tenan jebul. Aku karo Kakang Semar kuwi ngibarate loro ning atunggal ora bakal iso dipisahake. Inggih. Mula kekarepaning Kakang Badrana aku ngerti Gatotkaca nggih menapa paduka dadak paring dawuh ing kados mekaten. Lah mung tak nggo njajal marang anteping kasatriyanmu sing jeneng satriya ki yen iya ya iya, yen ora ya ora. Yen wani aja wedi-wedian, wedi aja wani-wani kuwi jiwaning satriya. Lho nggih. Jebule isih antep isih manggon ning atine anakku lanang Pringgondani. Matur sembah nuwun ngaten kula nyuwun pamit. Atur marang Kakang Semar. Lho nggih. Aku tak jampange saka kadohan. Ana lelakon apa yang bakal dumadi ning Karang Kadempel? Wis tak dawuh. Setyaki wonten timbalan tunggu nang praja. Kula mboten nderek, ora usah. Mbok kula nderek, ora usah kowe ning tunggu praja wae. Oh iki ngestaken dawuh. Kula nderek, ora usah. Kula ngedram sae, ora usah. Wis nang kono wae. Iki ngestaken dawuh. Ayo Kakang Sawi kula nderekaken.